Ora nyono babar pisan. Saben-saben tanah Jawa arep nganake bangun, nganake kewajiban sing becik. Lah kok setan-setan dandang mangure do jedul ayo. Badar, badar. Ora badar lak idoni kowe. Kila duni dumaweng tawang tuwang kepareng matur mbok bilih. Mangke atur kula wonten kalepatan kula nyuwun gowing samudra paksami. Iya Petruk. Gage jeneng sira matura. Apa pancen sowanmu kuwi karepmu dhewe apa pancen dutus marang bapakmu Kyai Semar? Nggih, waleh-waleh menapa sinuwun? Sowan kula menika sejatosipun dipun kengken kalih kakekne Semar. Dene aturipun kakekne Semar nyuwun sewu. Kepareng badhe kula tirakaken murih sampun ngantos wonten tembung sudaning titipan undhaking pawarta ngaten. Sudaning titipan undhaking warta. Kuwi tegese piye, Petruk? Undhaking pawarta. Upami ten lor desa kok ana ula sak lengen gedene. Mangke ten kidul desa niku wonten ula sak kempol gedene. Terus ten kidul desa melih wonten ula sak wit kambir gedene. Dadi tegese kabar kali kasunyatan menika boten trep, boten bener. Sudaning titipan. Nah, sudaning titipan. Upami kula menika kok ngebasi wayangan. Sor cerit namung sak tetes dadi iki sik mangan akeh sik woh dhuwur sik nyambut gawene kepenak. Lah para kawulane sing temandang nganti meres keringet bayare ming sithik ngoten Gus. Nggih sowan kula menika mboten sanes namung dipun utus kakekne Semar. Saestu nyuwun pangapunten ya pinten-pinten besowanan iki mboten sebo caos ten Ngamarta. Kula dhewe niku jane nggih gumun kalih bapak. Pinten-pinten dinten niku senengane mung tongok-tongok, pungun-pungun sarwi ngalamun. Mongko bapak kula niku sakniki laden-ladenane jian angel. Terangane piyayi tuwa niku nek saya tuwa bocahi. Diladeni dahar niki nyuwune dahar nika, diladeni unjuk kopi nyuwune wedang teh. Mila kula lajeng miterang dhateng kakekne, kula dedes jane wonten napa? Nah, dangu-dangu bapak terus bloko. Yen jane bapak niku gadah gegayuhan kepengin bangun kayuangan. Ning kayangan sing ten mriki sing dikarepke bapak niku sanes kayangan sing magrong-magrong kados kayangan Jungring Saloka, kayangan Kaendran, kayangan Sidik Pangudal-udal, kayangan para dewa niku babar pisan mboten. Ning sing dikersake bapak kepengin dandan-dandan kahanane jagat, kepengin maluya jagat, kepengin nyelametake budayane watak nista ambek candala. Lah saniki pripun to? Ketingale nu ngaten. Niki negara sing agung, dasare ayom tur nggih ayem. Nek yen diglejah, diteliti jebul negara niki sakniki sorot ngenguwunge pun ketok layu. Sebab napa? Sebab anane sing ana dhuwur mung padha rame-rame, sing ana tengah mung padha regejekan golek benere dhewe. Lah sing ana ngisor mung ngenteni sesuk kapan padange. Ngoten. Mongko wong ngisor, wong cilik niku pun sami bosen. Saben-saben mung disuguhi wong padu, saben-saben dadi debat munine mesti bela wong cilik. Ning nyatane pundi? Nyatane sing ngisor ya panggah mawon, sing ngisor ya ajeg padha le megap-megap. Jagan iki persasat melu nangis lho, Den. Labet pakartine manungsa sing do lali Purwadasina. Kasusilan wis amis. Amis po awis, awis.
Rasa kabangsan wis tipis, rasa katresnan ring sesama wis kinikis, rasa kawicaksanan ya wis kalis. Malah akeh para narapraja ngumbar janji nanging ya mung lamis. Pernatane negara iki saniki pun remuk-rempu luwih-luwih babakan hukum. Pernatane hukum pun boten jejeg malih. Ucape para pengarep niku boten kena digugu. Karepe mung padha nuruti nafsu. Mula boten wigih-wigih, boten mangu-mangu nginger pernatan sing baku. Nerak hukum sing lar saking utamane laku. Pamriye napa? Pamriye supaya padha urip mubra-mubru. Mula do kendel nyolong bondo negara dianggep ora saru. Yen dielingke malah mung dijo do ngejak padu. Tutuke do teng pecuca-pecucu. Mangan duwite negara wetenge nganti mlentu. Apik truk meneng tangga. Bareng konangan dukum 15 tahun ning lagi nglakoni 3 minggu pun do metu nggih mboten. Merga tutuke jeksa negara niku terkadang nggih wonten sing gelem dituku. Nuwun sewu lho. Nyatane sakniku kathah para nayakane praja sing mudha menggalake kabetane pribadi satemah lirwa ing sesanggeman. Boten migatosaken para kawula alit ning sing dipikir mung kendhile dhewe pun cobi to. Mila boten nama-nama kali sakniki para kawula banjur padha gudel bingung nungsang palang nembuk bentus. Merga sing arep dinut sapa? Sing arep digugu sakniki sing ndi? Sing arep digugu ndi niku do bingung, Gus. Gen ayakane praja niku senengane do golek pendhok supaya ketok, senengane mung do golek benere dhewe. Pokoke pernatan pun bubrah selangkrah ora karuan. Mila bapak sangat-sangat prihatin. Lajeng tuwuh pepenginan kepengin dandan-dandan budayaning watak nista. Kepengin mujudake manunggaling kawula kalian Gusti, kepengin maluya jagat. Mulih jagat niki ayem tata titi tentrem warata tias bago mulya. Cekap semanten ingkang dados atur kula mugi ndadosna penggalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hore! Apik togo, apik jan. Bahasamu bengi iki lenata apik tenan. Ha karang sinau. Karang sinau wong ki nek gelem sinau ngulir budi kasagat dewasan mesti iso. Apa meneh pendak bengi ya seminggu ping 4 awak dhewe iso metruk wis suwe-suwe lancar. Mergane iso ya merga sinau, mula aja isin tekon sapa-sapa ki aja isin. Ha iya. Oh nggih. Sanes niku bapak nggih kepengin dandan-dandan mangun wewangunan kadosta papan panembah, papan pawiyatan, papan kesarasan, papan olahraga, kolam renang, papan fitness. Nek papan karaoke sampun wonten wetan mriku. Ngendi Hiperbok. Kowe ya tok sok tekan kono Petruk. Weh lah nggih jaman riyen. Nanging nuwun sewu. Sareng pinten-pinten ayahan kala wau dipun ayahi jebul nyuwun sewu. Gandeng bau sekeng dasaripun sarwi cingkrang mila persajan kemawon cupet kirang dana. Lah bapak lajeng lenggah sarwi pungun-pungun ngalamun. Nanging sak sampunipun ngaten bapak lajeng nampi sasmitaning Jawata bilih. Murih kasembadan gegayane bapak menawi kakekne Semar saged mundi pustaka Jamus Kyai Jimat Kalimasada. Mila lajeng ewet mapan perkewet ing atase mung batur kok badhe nyuwun ngampil pusakaning ratu menika boten pinanggih nakal lan nalar. Mila bapak lajeng matah mitungkas dhateng kula, Truk. Kowe matur karo Gustimu ing ngamarta, aku ora wani ngampil pustaka Jamus Kalimasada. Siji-sijine selana ya kuwi
bendaramu Ngamarta dawana supaya rawuh ana ing Karang Kadempel sinambi nyunggi pustaka Jamus. Surasane dimen nguningani greget gumregeting para kawula nggone padha mangun praja, mangun wewengkon menika sinuwun pramila monggo mugi dadosna penggalian. Iya Petruk, nanging utamane jeneng ingsun nedya mundhut tetimbangan kelawan para kadang menika sae, menika prayogi sinuwun. Wonten samukawis menapa kemawon senadyan paduka menika nata ing Ngamarta ingkang lenggahipun nginggil piyambak. Ning paduka tesih gadah rai-rai gadah sentana menika dipun suwuni pamrayogi kados pundi mangke. Ngoten. Sena, wah apa? Ana perkara iki kadiparan pramuk prayogamu. Punta aji kakangku rasa kesuwen. Ayo saiki makat menyang Karang Kadempel. Biyantu marang Semargane budidaya mulih beji ing wewengkon ing Karang Pradesan. Yen perlu pira ragate Werkudara saguh nambahi tumrap kebutuhane Semar. Syukur yen ngono Yai, Dimas Arjuna piye? Senadyan ingkang rayugi mekaten Koko Prabu. Mboten wonten kiranganipun Janaka sagah sabiyantu ngurih rancaking ageng anggenipun Kakang Semar badhe bangun Petruk bondo Madukara tawunen sacukupe dimen Kakang Semar rancak anggone duwe gawe Petruk. Petruk kantong bolong yen perlu kasatriyan sangu jajar lan bumi retewu digadheke sikik ya ora apa-apa. Nah, Gong proposal masuk. Tulung ngomongke bapak, aku dadi bendahara ya, Truk. Alah. Ya ming tangga. Ya sadurunge tangga tak nggo tuku keramik sikik no. Ah, padha wae, Gong. Siji, Truk, minta nggo nyetandarke pit. Waduh, kayak muni pit, montore ngulon banter banget, Gong. Pite ketabrak motor mlebu rumah sakit. Petruk, pripun Gus? Ewuhaya ing pambudi. Praptamu sowan ning Ngamarta anyarengi ambarengi rawuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, lha pripun to? Koko Prabu uga ngersakake bakal ngampil jimat Kalimasada. Petruk, Gong, rasida leh proposal. Ha piye to? Ha iki nyatane awake dhewe sowan ning kene barengi rawuh Sinuwun Kresna ya bakal ngampil jimat Kalimasada. Aku tak matur karo Sinuwun, Truk. Ning nganggo tata trapsila lho, ora awur-awuran. Wis tenang to. Nggih, matur nggih Sinuwun. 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 Jarene Petruk niki wau barengi Sinuwun Kresna badhe ngampil jimat Kalimasada. Bagong iya. Kersane Ndara Kresna pripun? Miturut pangandikane Koko Prabu. Dina samengkon negara Dwarawati lagi ketaman bebendu. Ketaman pagebluk Mayangkara paribasan. Esuk loro sore mati, sore loro esuk mati. Sekedhap kula tak matur nggih. Nyuwun sewu kula tak matur. Mbok inggih paduka menika lenggah wonten ing dampar kencana menika mboten ngagem netra waloka, ngagem netra batin ngertos. Dados panjenengan mangke saged ngertos, oh iki bakale gawe citaka, oh iki bakale gawe kamulyan. Sinten ngertos? Mbok menawi lho. Niku Ndara Kresna niku namung mata pitane mungsuh ingkang badhe damel ringkihin para Pandhawa kanthi dasar kajeng ngampil Sekar Wijaya Kusuma dimen para Pandhawa niku saged musna tanpa guna, saged sirna wonten lumahing bumi niki.
Kula aturi menggalih kanthi apa ya? Relevan. Wah, apa to, Gong? Kuwi lho, Truk. Sik mikir dengan seksama. Niku kanthi seksama nggih. Nyuwun sewu. Negara Dwarawati menika dipun ayomi dening Sinuwun Bathara Kresna. Sing notabene menika dados titising Sang Hyang Wisnu. Sinten to Sang Hyang Wisnu? Inggih menika Sang Hyang Wisnu ingkang jaga katentremaning jagat. Kula heran, negara Ngastina nika negara sing dilenggahi dening Ratu Jahat, nggih niku Prabu Duryudana boten kenging pagebluk. Negara Wirata, Kumbina, Lesanpura lan dan lain-lain menika dipun lenggahi ratu biasa nggih boten kenging pagebluk. Lah kok negara Dwarawati sik dilenggahi dening Sang Hyang titising Sang Hyang Wisnu kenging pagebluk menika nek cara kula dipun cek dulu. Wah, kowe pinter, Gong. Iya aku dadi kira aku ki gawe iki taun 94 agi metu iki lho, Tru. Nenek Paduka Jimat Kalimasada menika dipun boyong dening para Pandhawa, dipun sunggi, dipun beta wonten ing Karang Kadempel, boten dinapa-napake namung kangge srana. Nenek go tumbal iku ele-ele dipendhem ora bakal iso bali. Baline nggih menika namung badhe arep anglebut pustaka Jamus Jimat Kalimasada mangke ming dakal damel ringkihing para Pandhawa. Ngoten dipun penggalih sinten ngertos niki Kresna Gadungan, Gus. Yaya Sinipi kang kelek Petruk halo Gong Ndara Baladewa maju wangsuli Truk aku morak mung ngomong nek ana padune ngene iki diwangsuli ora padha gronangan Petruk nggih wonten dawuh sinuwun nyakete anggenipun sowan Petruk wonten wigatos menapa kok kados sora anggenipun ngendika kadosipun boten karan penggalih. Yen kowe krasa pancen aku ora renoh penggalihku. Bagong mau kandha yen to Yayi Kresna kuwi dadi mata pitane mungsuh sing bakal gawe riking para Pandhawa. Ya apa ora? Ya apa ora? Oh duka to niku. Iya, aku ki nesu. Apa to anggap bal-balan ngono apa piye? Gong, Ndara Baladewa nesu. Tonya ye. Seru ya seru aku ya iso luwih seru. Dasare ket sore wis geger karo Bagong. Wangsuli to. Ora sawo diwangsuli to. Niki miturut aturipun Bagong wae nggih. Nek kula penggalih kula nam-nam ten manah niku ature Bagong menika wonten beneripun. Ning jujur Bagong mau kandha yen to Yayi Kresna kuwi dadi mata pitane mungsuh ngono jujur ngopo apa ora? Nek miturut pamireng kula nggih Bagong cen matur kados mekaten sih. Kados ingkang kula aturke ngajeng aturipun Bagong menika wonten leresipun. Wong Bagong menika matur. Mbok nggih dinam-nam ngangge netra batin. Lenggah siniwaka menika mboten ngangge netra waloka. Soale sak jaman sakmenika menika kathah wong-wong sing do niru
polisi gadungan, tentara gadungan, guru gadungan kathah. Napa meneh saniki wong nyewake sandangan wayang wong menika kathah ya. Gong Gareng ora melu. Wis. Gareng wis munggah panggung jan aku ndredeg tenan ya, Tru. Iki aku jan minta asal-asale wis kula gek ditantang kepiye carane gek blas-blas. Gak seneng-seneng lho, Tru. Kula saniki jenenge Manggalih. Negara lesan kula, negara Kumbina, negara Ngastina. Negara pundi kemawon sing dipun lenggahi dening ratu sing biasa mawon mboten kenging pagebluk. Ratu sing lumrah kemawon mboten di tamani pagebluk. Lah kok elok to, jenengan penggalih to. Dwarawati lho, Den. Dwarawati menika dipun lenggahi titising Wisnu. Wisnu menika dewane katentreman sing ngayomi jagat. Kok iso kena pagebluk? Nek cara kula nggih dipenggalih riyin. Jenengan dadi kakane nggih waskita. Petruk. Aku ora peduli apa aturmu. Sing baku kowe wis ngarani, wis nuduh yen to Yai Kresna kuwi Yai Kresna sing kudu Yai Kresna tenan. Niku namung Pandhawa, jenenge Pandhawa niku dereng saged divonis. Iso hooh, iso ora. Mula monggo dicek dulu. Saiki kowe bali. Kowe bali. Kowe kandha kaya karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong melarat, nyolok mripat, gedibal 17. Arep bangun negara, arep bangun kayangan. Kowe gablek apa e? Gong, iki wis nyangkut bapak. Oh, Jan. Kebangetan Baladewa. Waneni, Tru. Waneni, Tru. Aku di belakangmu, Tru. Sik, Mas. Nyun sewu kepeksa aku ora basa karo sampeyan. Nek setok neneke Petruk kere, Petruk gedibal 17, takoni, Mas. Uripku biyen ning dalan, uripku turuku nang teras. Takoni nek kula kere. Takoni nek kula wong goblok. Nek jeneng wong goblok karo wong ketrima beda lho, Mas. Pinter kaya ngapa nek ora ditanggap pripun? Nek nadyan goblok, ning diarepi penanggap wis piye? Saja diprotes napane. Wah, terus. Jenengan ngece bapak, sampeyan ngelokke bapak elek, bapak kere munggah balik, bapak ora gablek apa-apa. Niku rak ming sampeyan tonton saka tata lair ning batine sapa ngerti. Bapak niku nek gelem sugih, gelem mulya, punten kayangan, Mas. Nek bapak niku gandrung marang kautaman, mula bapak wegah dadi dewa. Bapak niku titising Sanghyang Ismanta, Ismaya. Sanghyang Ismaya. Jenengan nek minggu nek piknik paling-paling nang ngendi grojokan. Kuwi pindul iki ngendi? Goa Pindul. Paling pol mentok ngidul nang Parangtritis gitu. Mboten. Kula Bagong niku nek piknik ten kayangan. Aku ki nek njeluk Bathara Guru cilik. Kudu siup. Ah, Petruk, wonten dawuh. Saiki tak dadekke sayembara perang. Karepe sapa iso ngalahke Prabu Baladewa? Iso boyong jimat Kalimasada. Mboten ten mriki papane Bandayuda, metu njaba was. Ora minggat tak dugangi kowe. Ayo. Wonten dawuh kakangmu Petruk metu saka Sitinggil kelawan Prabu Baladewa Bandayuda
Lah kok kowe meneng wae. Kula ngentosi mungsuh. Karepmu gandeng Petruk niku mungsuh Baladewa. Kamangka Baladewa ten iki nggawa adine. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Karepmu yen dikeparangake kula badhe nantang Prabu Bathara Kresna. Karepmu ya ben gayeng wegah masa sik esis ming Petruk. Bagong ya kudu esis no. Yen to kowe nantang marang Koko Prabu Sri Bathara Kresna, aja ngungkurke Bagong. Kula mangke nek ngungkurke paduka malah kena walat. Ora Bagong. Amit pasang kalimat tapi nggih. Ampun pasang walat, kula tak ngadepi Prabu Kresna. Sakarepku Bagong. Apa ya? Apa ya? Ora ana apa-apa mendonong mripate. Karepmu apa Bagong? Iki ngene, Kres. Iki ngene. Gandeng Petruk ki mungsuh kakangku. Piye to? Wes. Alon-alon ilmu kondo. Sik. Wah, jan jenenge wong emosi iki karang ngene iki ya. Aku ki nek emosi jan ra iso omong ngerti mabres. Gandeng Petruk mungsuh kakangmu Prabu Baladewa, kowe saiki mungsuh aku. Karepmu kowe arep nantang marang Prabu Bathara Kresna. Ngono apa piye? Ah jelas. Yen pancen Bagong arep nantang Prabu Kresna, ayo. Aja nang kene papane. Ayo, metu njaba. Mengko sithik. Maneh-man ditokke njaba. Apa wis saiki wani ora kowe raku apa sing tak wedeni Bagong yen to kowe nyata wani karo Kresna apa kowe kuat nampani senjata cakra ayo ora usah gaman wong janjine ora gaman kok wong edian Bagong apa rikala semono aku wis napa dawuh saka ngarsane Sang Hyang Giri Pratingkah. Sapa kuwi? Bathara Guru. Lah mbok guru ngono wae to. Aku ora kedong Giri Pratingkah, Giri Mulya, Giri Saba ora dong. Mbok Bathara Guru ngono wae. Kepiye lah kok? Wisnu. Wisnu ngendi? Wisnu Toyan, Wisnu Semanu. Sik to, tak kandha sik to. Wisnu kowe tak aturi, kowe tak kongkon ning Arcapada manunggala marang ragane Bathara Kresna. Ning dieling-eling. Sesuk yen to kowe ketemu Punakawan sing mripate amba lambene jembar, kuwi pengapesamu. Aja nganti pisan-pisan kowe wani karo Punakawan mau. Kula berarti. Iya. Kendo Bagong ra sida perang ora gayeng kok kon perang nggih ngaten nggih sinuwun jujur blak-blakan kemawon kula tak medal pasilan ngelikke Petruk iya kula badhe nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu kula tak ngelikke Petruk ndak mangke wonten kedadian sing boten ngrenani penggalih paduka. Ya Bagong sing ati-ati pangestuku banyu mili ngetutake lakumu nggih nyuwun pamit nggih iya Bagong Ndara Kresna nyuwun pamit iya sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik nggih sampun Ndara Bratasena ya sing ati-ati Ndara Janaka Bagong sing ati-ati Ndara Kembang Ndara Nekula, Ndara Sedewa. Kula nyuwun pamit nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Gus. Iya Bagong sing ati-ati. Pareng. Iya. Wah, kala wingi
Petro niku wonge kejan, kejeme kliwat-liwat. Kejeme piye Bagong? Kula critani mesti jenengan mesti ngelus dodo. Dodone dilus. Rikala semono lak Petro niku jerengi lah diloke kalih bojone. Mas, mbok nek jerengi sempake ora nang jaba, mengko nek dimuruhke wong akeh ra dadi isin. Wah, bojone ki ditapuk ember nganti klumah, nganti abrok. Bagong kados pundi? Nata lenggah siniwaka ora nggawa sangu Bagong. Oh, dadi niki anggen kula ngetrik gagal nggih. Aku ya ora nggawa, jan wis adodo saka Dwarawati. Mbok njaluk duwite nggo ngelih ke mau. Kanggo jajan gudhege Yujum. Sing rasane wis kondang enake. Angsal nggih? Ora. Ndara Bratasena? Ora. Oh nggih. Nggih sampun nggih Gus. Kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Dewa wonten dawuh menapa Kaka Prabu keparenga ingkang Raka Ndorowati madal pasilan badhe anyaketi kados pundi kedadianipun mbok menawi mangke saged dipun rembag kanthi sae dimen boten wonten Bandayuda ingkang damel gegering negari Ngamarta Yayaji Kaka Prabu inggih kula suwun Kaka Prabu ampun ngantos wonten bebanten wonten negari Ngamarta. Nuwun pamujinipun Yayi Puntadewa. Katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nang kono gawe gelar ira wang-wang gong ayo Gok, saiki bali wae. Bali piye, Truk? Kok rasaku ora kepenak yen to aku mbacotake lakuku njaluk jimat Kalimasada iki engko mesti ana apa-apa tumrape Petro. Tak kandhani ya, Truk, piye? Kowe diutus bapak, ya to? Iya. Nek kowe bali nang Karangkadepel tanpa nggawa jamus Kalimasada cabar anggonmu gayuh kowe mengko laporan nang nggone bapak kamangka nang kono akeh para kawula sing nggone bapak akeh para nayakane para kawula ya RT ya dukuh ngumpul nang bapak ning warung wangsulan piye Jal? Hah?
Karo wangsulan Pak, nyuwun pangapunten kula mboten saged beto jimat Kalimasada. Isin mesti wong-wong mau do batin. Petruk ki nek Idul Fitri njaluk sarung pisanan bareng di kon nembung sekar apa kuwi jimat Kalimasada boyong Pandhawa kok ora jegos alah dene anake Semar. Oh, piye, Jal? Ora kuwi, Gong. Sing tak wedeni kuwi lho. Mula kowe tak jak mlayu. Merga aku weruh putra-putra Pandhawa utamane anak-anak Jodipati. Panggrahitaku, Gong. Bocah-bocah Pandara-dara Pandhawa, ya kuwi Gatotkaca, Antarja Antasena. Kuwi mesti oleh dawuhe Sinuwun Mandura. Oh iya. Sing tak semelangi abang diomongke putih, putih diomongke abang. Kula tak sawang saka kene kok ndara-ndara putra Pandhawa kok ketok sengit karo Petruk, ketok sengit karo Punakawan. Kula kowe tak jak bali. Soalnya aku wedi. Aku yen to meksa mesti aku kalah, Gong. Aku mati, Gong. Sik, Tru. Saiki urip ning alam donya ki sik dinteni apa, Jan? Hah? Sik dinteni apa? Nadyan to kowe iki sugih mblegedhu bondo donya, sesuk ki tundhone ya mung mati kandhane. Wong urip iki bebasan kaya sak gebyaring tatit, sak kedheping mata ngerti. Kowe kelingan to, kowe cilik ngerti-ngerti kowe wis gerangan, kowe kelingan kok. Ha iya. Tur meneh ya, Tru. Jenenge wong mati iki diperang ana 3 perkara. Ya kuwi siji mati utama, mati madya lan mati nista. Tegese piye, Gong? Yen patimu kuwi mergo belani bebener, belani agama, belani nusa bangsamu kanthi landasan bener lho kuwi. Matimu bakal cinadong kasuwargan, Tru. Kabeh kaluputamu bakal diapura kuwi miturut ngendikane para wasis. Mati madya. Mati madya kuwi dilantari saka lara. Mbuh sesuk neraka, mbuh sesuk swarga, kuwi gumantung karo amal perbuatane. Oh. Nek mati nista, Gong, kuwi matine wong bunuh diri. Pas bunuh diri kuwi jenenge mati nista kuwi bakale mung dadi apa kuwi sukma sangsaran sing tundhone mung panggon nang watu kayu ngono kae. Nadyan kowe iki ngibadahmu apik, salatmu, ngibadahmu, sembayangmu apik, ning pas kowe mati kowe tumindak zina, kabeh amalmu ditutup ngerti ta? Ngono ya, Gong. Ah iya. Dadi yen kowe iki engko mati belani bapak, belani bebener wis to, yakin kowe mesti bakale mati nesta. Kok nesta utama Den, wah jan lali aku. Sekarang lambiku ki jembar dadi ngomong iso klera-kleru kowe. Oh. Aning iki ngomongko aku kudu piye, Gong? Apa aku kudu wani karo bendara-bendaraku ing Amarta? Wis to, wah jan. Aku ki ngandani kowe iki lho, Tru. Sing marahi suaraku serak ki yo ngene iki. Kowe iki tak kandhani ki mau ya ora paham-paham tak kandhani. Wis saiki ngene wae wis ya. Iki saranku sing terakhir. Ngono dilalae Ndara Antasena Antarja Gatotkaca teko rene, ya ta? Ya. Engko nek pancen arep gawe cintrakamu, arep gawe cilakamu, kowe gari jawel aku. Jawel piye? Kowe lah. Aku ki rak wong ra iso omong to, aku tak kandhani aku wong ra iso padu. Kok meneng, Gong? Pre-memori. Aku ki isane mung langsung bet.
Aku nek kon debat ra iso. Oh. Dadi mengko nek Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Antarja kuwi tekan kene. Nek ora iso dipringgake becik, aku jawil kowe bet. Langsung pokoke. Niki Ndara Antasena nggih. Iya Petruk. Wonten apa manggih Petruk? Truk kowe tak bodo, tak lebokke pakunjaran. Yen ra gelem kowe tak rudha paripeksa. Langsung jawil. Set. Lara weteng ora? Ora. Wis bar ngombe obat weteng. Asam lambungku wis ra munggah ngerti. Oh ya. Ndara Antasena ajeng nangkep kula. Iya Petruk. Langsung tek-tek wis bet bet. Oh ya. Yen ngono ayo dinteni mburi. Dinteni. Aja lali jawel aku lho, Truk. Iya iya. Kepragul bawat Ndara Antasena. Iya Petruk. Wonten apa Gus manggi Petruk kok kados abrit pasuryane kados semu duka, Truk. Aku tak takon karo kowe jawaban sing jujur ya. Nggih. Bener kowe mau wani karo Prabu Mandura. Pripun? Kowe mau wani karo Prabu Mandura. Enggih. Wau to? Iya. Enggih. Lah pripun to? Wis. Yen nyata kowe pancen wani marang wong Prabu Mandura saiki manuta. Manuta tak bondo tanganmu, tak krincung sikilmu, tak lebokke pakunjaran. Gong. Gong. Aduh. Iki tanganku kenapa to, Truk? Lah piye to? Iki moke aku ki rekane kelekaran kok ketoke kaya kecedhit, Truk. Wah. Wah, wis pait. Wingi lara weteng saiki kecedhit tangane. Sik. Tak pijetane sik kok didawake lho rebukan. Wis tak pijetane sik. Ora kalap. Nyuwun ngapunten nggih, Gus. Kula wani kalih Ndara Mandura menika awit wonten dasaripun. Dasare apa? Sekawit kula sowan wonten ing Amarta badhe ngampil jimat Jamus Kalimasada saha mboyong ndara-ndara kula Pandhawa tedhak wonten ing Karangkadempel. Banjur lah dilalah teniku sampun lenggah Sinuwun Dwarawati kang dikanteni dening Sinuwun Mandura. Dilalah rawuhe Ndara Kresna kuwi barengi karepe Petruk. Padha-padha nek arep ngampil jimat Kalimasada. Terus Bagong matur, Ndara Puntadewa ewet penggalihe. Mergo bingung arep milih antarane dikeke Petruk apa dicaoske Ndara Kresna. Bagong wangsulan. Intine nek lenggah Sinuwaka niku mboten ngangge netra walaka ning ngangge netra premana jati. Netra batin. Mbok dicek dulu kasare nonton niku Ndara Kresna asli napa mboten. Lha kok Ndara Baladewa nesu. Petruk. Petruk. Anggepmu apa kowe bakal bangun kayangan arep nyilih kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Kowe ming wong kere. Kowe gedhi bab 17. Nek sik dionekke kula dasare kula wong kere kula trima. Ning banjur nyangkut bapak. Petruk, kowe saiki bali. Bapakmu ku wong sekeng nyolong mripat kere munggah bali. Gedhi bab 17 kok arep gayuh bangun kayangan duwe gablek apa? Bapak lho, Mas.
Niki bapak. Bapak sing wajib kula sembah. Siji. Ambon lunga kono. Siji, Petro kuwi kewajibane nyembah sing gawe urip. Ping pindho Petro nyembah wong tuwa sing iso anak-anake Petro. Lah kok bapak diame-ame, dikekere, dijejamah asmane Petro sing ora trima. Cobi to jenengan penggalih. Nek jenengan dilokke, Antasena, kaya anake Werkudara, anake Warandi Subasita, glundang-glundung kokean mangan bapane, rasane sampeyan pripun? Ayo wong mau tak tonyo, padha kula, Mas. Perasane jenengan sami kali kula. Oh. Dadi perkarane mau ngono. Iya. Lah nggih. Wo nek ngono pancen bener kowe, Truk. Yen tak nam-nam saka penggalihku, saka pikirku sing bener kowe. Dudu Prabu Mandura. Truk, iki mau tak dudu tanganku mak kluthuk wis semari lho, Truk. Nggih. Iki sareng isra sida ditonyo ora? Wis to, Gok. Iki rembuke wis arep dadi. Mau-mau lara nek ana gawean lara, nek ana pangan sikik dhewe. Aku nek yo ngene ya, Truk. Nek aku mono iso tok ndake, iso tok eleke. Sing ngancam kowe ora mung aku. Ha sinten? Kakang-kakangku ya kuwi Kakang Gatotkaca lan Kakang Antarja. Nek aku mono iso tok eleke, nek kakang-kakangku loro kowe ketoke angel jarembukan. Soale perkarane wong kuwi wis kanjingan getih adem. Ora Gus. Maksude getih adem ki kuwi lho Gok darah dingin. Ah mbok darah dingin. Rasa ngerti bet. Waduh. Lah terus pripun iki? Ya wis ngene aku jaluk. Aku jaluk marang kowe karo Bagong. Kowe yang dikapak-kapake ndaramu Gatotkaca karo Antarja, aja tok bales. Pripun ta? Petro ki menungso e. Diajar kok ora oleh bales ya, Gong. Oh iya. Lu jual gue beli pokoke. Ora. Kowe pokoke ora kena bales, kuwi tandha buktimu anggone setya bukti marang Bathara. Ambang nek kula lara, kowe lara tak tambani. Nek kula mati, nek durung pestimu tak uripke iso. Ngangge napa? Ya aku nganggo sungut. Sungut ki daya kekuatane iso nambani wong lara, iso nguripke wong mati sing durung pestine. Ayo. Kuwi sungut apa kutil? Kutil gundulmu. Mbok mangke bangane wirawiri. Mbok niku ditetel keker iki gek mek dienggo. Iki gawan sekolah Gong ora iso ditetel. Oh. Tak kira variasi. Variasi kok pelek. Kaya montor anggepe variasi. Nggih. Ning ngoten kula sendika dawuh mundi dawuhe Ndarantasena. Wis. Ning ngono aku tak lunga tak ambles bumi sik. Engko nek ana apa-apa kowe tak uripke, kowe tak tambani. Wis ya. Sik. Lah nek jenengan ambles bumi niku kula arep nyeluk pripun? Kuwi engko Bagong kon gedruk lemah ping 3, aku mesti teko. Wis ya. Ngopo? Kowe jajal kok. Kok tuwana digejlok dijajal ra metu-metu, tuwas wis kemringet kok ra metu-metu ra rugi. Cahedan. Oke. Ndara Gatotkaca ketap-ketap tandangi, Truk. Ya.
kaca Gus. Sembah bekti kula katur Gus. Ya Petruk tak tampa Bagong tak tampa. Nanging aja seneng adimu yen to kowe ngaturake sembah aku mongkok. Lho. Lah wonten apa ya Gus? Tak takoni. Kowe wani sak kecap ganti sak kecap marang Wa Prabu Mandura ya apa ora? Yen pranyata iya ayo. Gage maju. Lungno tanganmu tak bondo tak krincung sikilmu. Tak lebokake pakunjaran. Budi tak sembadani bangga tak rampungi. Aku isin yen to duwe abdi kaya dapurmu Petruk. Duwe abdi sing ora iso ngajeni marang pepundhenmu. Alah dene lemu mulang wuruk marang pepundhenmu. Ora iso ngajeni malah gedhi sekecap. Aku isin duwe abdi kowe. Yen to mangkono mara maju tak pancat pundakmu. Tak untir gulumu. Ana dandang saka wetan. Nggih, Dik. Kula akeni yen to kula menika abdi sing ora iso gawe bombong penggalih bendara. Kula abdi sing wani sekecap ganti sekecap sing ora iso ngrumangsani marang kabejane bendara kula akoni. Ning pangandika panjenengan wau. Delok nganti celaprek. Kula tutke. Panjan kacoy. Angel yo, Bro. Ning wis apa dicoba terus. Suwe-suwe. Ning yen pati kula niku damel pemarepe Paduka Ndara Gatotkaca kula ikhlas. Ikhlas lahir batin. Mangke kula ten swarga mriku kepethuk Ndara. Mbahmu Pandu. Lho Petruk kowe kok tekan kene. Kowe wis mati. Nggih. Batrene entek mati. Jenengan Der. Satu pertahanan hancur ya, Tru. Heeh. Iki Ndara Desana sing ngundurke wis aku. Iku sapa sing Sena? Karo Ndara Antarja. Andung gawe kowe mau nyambut gawe apa? Lho. Lah aku mau wis mangsuli Ndara apa Ndara Baladewa. Ora. Kowe nek ora aku Sengara. Wis. Iki kamangka bar iki mesti Ndara Antarja sing maju. Wangsa borong Mas tak ngaso. Truk, piye? Ndara Antarja ki sekti ora apa, Truk? Wah, ampuh. Engko nek Ndara Antarja ki nganti kesesen musuh kowe, Ndara Antarja singsat kulane metu kabeh. Wah. Ula, lha iya to Ndara Antarja ki rak putu ula. Dadi nandi-nandi Ndara Antarja ki diturke ula. Aku yo duwe ula, beda. Kudu kuwi. Ulane Ndara Antarja ki ula sik ganas-ganas. Ula lare angon. Ula dagrama. Ula demung. Saksarane ora. Sing paling bahaya ki ula sendok. Kok paling bahaya? Ula sendok ki bakmi ya doyan. Roti ya doyan. Sego goreng ya doyan. Baci ya doyan. Wah jan kowe iki
Mbok kudune iki bombong aku kok malah gawe tratapan to, Truk. Tenan kok. Monggo sing paling ganas sih ula kobra. Ula kobra. Iya. Ula kobra ki nek nyokot cetok. Kurbane kejet, kejet, kejet. Ulane nganggur. Iki jam pira Truk wis rasa gagajat. Wis rasa gagajat. Wis ben. Go sik dicokot jenggelek ulane kobra mau nyokot meh cekwat. Kejet, kejet. Sing dicokot kejet-kejet ulane leren. Udut. Kipas-kipas. Leren meneh. Tangi meneh. Cokot meneh wis. Pokoke mangsa borong andung gawe. Aku wis wong loro, kowe tak gaweni siji wae, wis ya. Mangsa borong andung slamet yo, Bang. Truk, ngono aku mati, ya mati gari pendem. Anggepe apa? Ya kana, Truk. Leren nang isor wit, Truk. Kae mau es tehku aja diombe lho, Truk. Ora. Wah, janji kok. Ya. Tak tetek-tetek atiku ndi. Ndara Antarja jedul, aku sing maju. Karo kowe. Aku butuh karo kakangmu Petruk. Endi Petruk kok nyerak aku? Truk? Sing digoleki iki kowe kudu aku. Wah, Gong kowe iki. Iki ki andung gawe aku tak leren sikik ya gonge Ndara Antarja ki adepana. Bocah kok goblok banget to. Truk ya aja ngetak ngono kuwi. Petruk mboten nonton sing ana Bagong. Kowe mbudheke karo Antarja. Apa dikira suaramu kadikana kaya ora krungu marang Antarja? Ayo. Saiki Petruk ana ngendi? Cilik tak piloro gedhe tak pateni yen ora gelem manut marang bendarane. Wis. Ndara Antarja. Lho, piye Bagong? Sampeyan ampun ngegul-ngegulake yen to anak Pandhawa niku sekti Mandraguna nggih. Petruk ora salah ora luput. Panjenengan niku nek nampa dawuh kudu dicermati dhisik. Aja mung oleh kabar kabur. Mesti Ndara sinten niku? Baladewa. Lah, sinuwun Baladewa mesti ningkahi kabar abang diomongke ijo, ijo diomongke coklat. Besok meneh dadi satriya. Niku ampun ming nampa kabar sepihak. Ora terus nek sengit terus gawe story werna-werna. Niki pangandikan sampean tak rekam lho to niki. Iso tak dadekke kasus lho. Mergo sampean wis wani mitenah karo Petruk. Lah ora. Aja dianggep nang donya iki sing sekti ning Antarja. Iya. Tak kandhani. Kakekne Semanika nadyan sepuh nika wonge ora umuk, ora kungas ning sektine kliwat-liwat. Nika titising Bathara. Aduh. Truk. Bapake titise sapa, Truk? Bathara Ismaya. Nah. Bathara Ismaya. Kudu Ismanto ning Ismaya. Lan
mergo anak-anak iki nadyan Bagong Petro Gareng kuwi ya disangoni kasekten. Kasekten karo bapane Semar. Sing ora bisa dikalahke sapa-sapa. Ayo. Saiki arep ngejawab apa? Tak tandangi. Yen mangkono, lenoh pangendamu, kowe arep ngumuke upasmu. Iya. Upas anta, upas wirayang. Aku ora wedi. Kowe arep dilak tapaku, aku nganggo sendal. Dadi ora kena. Ayo. Yen ora gelem mundur saka ngarep aku, kelakon tak tibani upas. Aja semangkean kowe. Nadyan dikaya ngene aku digawe kasekten. Yen tanganku wis murup, raiku wis abang, mripatku wis kok rai abang to. Mripatku wis mendonong kaya ngene. Kowe tak sawang ora lebur jagatmu, tak gurane kowe. Sukses, Gon. Sukses. Waton bengok aku. Wis kae. Ndara Gatotkaca wis kemul mega karo Tru. Ndara Antarja ambles bumi. Diuyuhi Patra wis ora iso. Bendara kok. Weh, Gong. Kae sapa Gong kok joget-joget kaya reog. Kae Patih Mandura Tru. Niki gandeng rano sambung rapete tandangi kok. Nah iki Gong. Walah aku bareng napa dawuh durung ketemu dapure Petro atiku wis wetengku wis bongko. Walah bareng weruh dapure wajan. Weruh irunge dawa. Petro kantong boleng. Kantong bolong. Petro kantong boleng, kantong bolong, kantong boleng. Wong kok kaya genter. Wah. Ndara Pragutaya. Sik mburi Bagong matane melulu. Awak kotak kaya bis kota. Bis kota nabrak dasmu kuwi. Wah. Wah, Petro, pripun Ndara? Mundi dawuh saka Kok Sinuwun. Mandura ki ning ngrangket kowe. Cilik kowe tak undurake gedhe yen to kowe pancen bangga. Gulungno tanganmu, tak bondo tak lebokke Pakunjaran, Tru. Gus, sampeyan wong kono-kono rasa melu-melu. Iki perkarane Petro karo pepundenku Ndara Baladewa. Kaya pepundhenku lho, goblok. Yen jenengan arep ngrangket Petro, ayo. Monggo mangrampungi ya. Tak cencang jenggot kruncang-kruncang.
gadamu mboten. Ayo. Uy. Wah, mati aku. Us. Wah, ya. Wah, woi, woi. Wajah. Ayo. Ora apa-apa. Pecah bulumu, pecah gadamu. Wah, mati aku. Oi, ha! Wah, wah. Wah. Supaya ya. Petro, kowe pancen ra kena pringgake becik. Ora gelem balik teloro nenggala, mambrung nyawamu. Ayo. Apa itu? Kok kaya duyak maling? Gong. Bali wae le. Ha piye? Iki Ndara Baladewa ketoke nesu tenan, Gong. Wis ngasta senjata nenggala. Obore gedhe, Gong. Wah. Piye ta kowe iki? Diatemi madhep arep mantep ngerti ra? Belani bapak. Yen to kowe mati mesti patimu pati utama terus. Kaya sing tak omongke karo mau lho. Dadi anake Semarok nyingkrus. Ayo. Maju. Nek aku mati piye? Alah, mati kok tak aturke bapak yen Petro kuwi dadi kusumaning bangsa, pahlawane Karang Kadepel. Mengko kuburamu tak kei apa kuwi? Tak kei kijing tak tulisi pahlawan. Ae. Wis, Gong. Kowe wis yakin nek aku maju iki engko mesti mati, kowe yakin? Wis to? Patiku pati utama. Ah iya yakin kowe. Ya wis. Yen ngono iki aku titip dompet ya, Gong. Iki kekno Mbak Yumu. Iki dompet iki ana isine pirang-pirang apa wae, Truk. Iki ana duit, ana KTP, ana SIM, ana surat gaden, ana sertifikat lan saenterone. Iki engko pasrahno bojoku, pasrahno Mbak Yumu ben nggo urip. Engko nggo mitung dinane aku 40 nyatus nganti tekan teke. Wis yakin kowe, Truk? Wis tak antepi mergo ucamu wis. Rasa kesuwen kowe gek bali kono tak petone Prabu Baladewa. Wah, wah. Petro, kowe mongko kowe gleleng iso ngundurake Antasena Gatotkaca Antarja Prakutaya. Saiki delengen. Baladewa yen wis nesu kaya mangkene. Kula mboten ajeng-ajrih. Wani kula mboten kalih Ndara Baladewa, nanging merga tingkah laku padukun Kanjeng
Baladewa, mila kula kumawani wantun kali panjenengan. Saiki to jaluk apa? Tak pringgake becik Balya. Kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ora pantes yen bangun kayangan. Dugi pundi kemawon? Senadyan pangandikan panjenengan menika nyreweteh kok betet sewu. Kula mboten badhe wangsul. Seklimah pangandikanipun Nata Mandura, Nata Ngamarta, kula badhe wangsul kokean cangkeme. Oh. Baladewa main-main. Gus. Ndara Kresna. Upamane sinuwun Ratu muli rawuh marang kadempel pancene kepengin bakal tak loke sak dosane. Nanging bareng ndak waspadake nyata sing gawe kisruhe lelakon negara Ngamarta niku dudu paduka sinuwun Kakang Semar. Nanging aku ngrumangsani yen to sak temene kalah Pratitis kalawan Kakang Semar, kalah Waskita lawan Kakang Semar. Mula bebendu apa kang bakal dak sandang nyata iku dadi pidana. Aku mung tansah manut miturut keparenge Kakang Badranaya yen perlu. Sot apa kang bakal tak sedake marang Kresna ora bakal Kresna Swala Kakang. Nggih. Sinuwun. Kabeh niku wis dumadi. Kabeh kang dumadi saka getih, kulit lawan daging iku kadunungan ina, salah, lali, apes lawan mati. Nang yen to sinuwun Dwarawati wis krasa lan rumangsa yen to sak temene kleru nyawang lelakone para Pandhawa iku ndarane lelakon mung karya ana Semar. Sinuwun Dwarawati lan Ndara Janaka. Kakang Semar. Apa sak reh perintah Kresna ora bakal swala. Mula mangsa Bodha rerigene Kakang Badranaya kanggo ngudari lelakon ing mangsa iki. Kakang Semar. Yeka caritanira gegandengan Jamus Kalimasada ical dipun dusta saking negari Ngamarta. Sesarengan kalih miturut ature Bagong Petruk Kontal awit kenging senjata nanggala kagunganipun Ndara Baladewa pramila. Kula nyuwun dhumateng Paduka Ndara Kresna lan Ndara Janaka. Kula saged rancak anggen kula bangun kayuwangan bangun para kawula ing Ngamarta saged lan botenipun namung Paduka sinuwun Kresna ingkang saged ambengkas ambabar lelakon iki. Kakang Semar iya. Apa sak dawuh Kakang Semar marang Kresna, Kresna ora bakal swala. Pramila aja dadi atimu. Aku kelawan adikku Janaka bakal enggal metu saka Pandhawa iki. Bakal aku padyana ngendi? Dununge Jamus Kalimasada. Monggo Gus nderekaken. Mugi sedaya saged lebda ing karya Gus.
ninggal jabang bayi ana sak pinggiring jurang. Gus, ndara kula Kresna lan ndara Janaka. Ing batos kok kula boten nenggakake tindak paduka. Pun kula tutke saking kadohan, Gus. Jam 1 oleh tiba wis jam meh setengah 4. Wah lah kayak iki mongko nang alas peteng dedet lemangan alas gung liwang-liwung wae. Bejo iki rangku ora petuk kewan galak. Wah, Pak. Bot-bote ngeboti perintahe wong tua anakku dadi kaya ngene, Pak. Wah. Ya bojoku karo Bagong iki ngopo ya iki. Kecuali ya tak sawangke Bagong iki lirak-lirik karo bojoku gek ngerti aku pirang-pirang minggu ora bali digrumut wah. Pikiran kok werna-werna. Waduh Gusti, Gusti. Kula nyuwun pitulung. Kula nyuwun pitedah, Gusti. Iki malah ana buta teko iki kepiye wah. Gegek butane ngelih nggo mangan Petruk dikekemah mati. Walah. Mati kaya ora terhormat. Terhormat. Petruk. Lho. Kowe sapa? Kowe kok wis ngerti jenengku iki sapa ya sampean, Den? Apa kowe lali karo aku Petruk? Lho. Sik. Kok jenengan iso ngendika yen ora lali karo aku ki tau ketemu pirang perkara ya? Truk. Pirang-pirang abad kowe urip bebarengan karo aku. Sadurunge kowe dijaluk karo Kyai Semar. Sik. Suwe banget niku. Mbok gek jujur, sak-sak niki wektune pun mepet. Wah, kowe kebangetan Petruk. Aku Begawan Solontara, ya aku Raja Bali. Sik. Wah. Bapak ta niki? Iya, Petruk. Bapak. Iya. Saniki nenggahaken pundi? Aku dadi dewa Petruk. Wah. Dewa? Iya. Bagian apa? Aku tukang resiki Taman Kawidodaren. Pak. Wah. Pak Bon. Iya. Wis Petruk, aku ngerti apa kabeh lelakonmu. Saiki kowe iso ngudari lelakon ing kowe kudu manut marang aku. Kersanipun Bapak kados pundi? Kaya ana wetan, kaya ana wujuding sendang malik warna. Gagih kowe nyemplunga sendang estinen, kowe pengen dadi apa? Kuwi srana kanggomu buka lelakon iki. Nggih, nyuwun pangestu nggih, Pak.
kados ngoten. Kowe wis dadi satriya, kowe dadi wujude wong desa sing bagus. Mula lemu omong aja kaya adat sabene. Kula sampun kados mekaten, Bapak. Yo wis semono dijogo. Aja nganti gedhuwuren, aja nganti kecendheken. Kowe nganggo jeneng waton, aja nganggo jeneng Petruk. Kowe tak paringi jeneng Bambang Pangluaran. Kowe wis tak wenehi aji-aji kang bisa kanggo nuhoni, kanggo buka lelakon iki, Bambang Pangluaran. Menawi mekaten kula nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Rama. Ya, Bambang Pangluaran Petruk. Mbuh, pirang taun meneh, pirang abad meneh aku iso ketemu marang kowe. Wis mandheka kene sedelo meneh bakal ana Narendra sing mrebeki kowe, Petruk. Oh. Pundi Koko Prabu? Anggone lumaku awake dhewe mau mesti ketemu pawongan. Nanging sakjroning alas iki kok aku ketemu pawongan yen tak sawang nganggo netra batinku katon manter guayane, katon mencorong tejane. Kersanipun Koko Prabu kados pundi? Coba tak dangune. Satria bagus, kowe mandheg kana sajroning alas, aku tak takon. Kowe kuwi sapa? Menawi paduka, nyuwun priksa kula sinten? Kula menika kekasih Bambang Pangluaran. Paduka sinten? Prabu Kresna. Lho, piye? Durung tau ketemu, durung tau kepanggih. Nyatane wis ngerti marang pun Kakang ingkang wingking menika sinten? Raden Janaka. Nggih pancen leres Koko Prabu. Monggo cobi enggal kadangwa. Mbok menawi menika saged dados srana kepanggihipun jimat Kaliwasada saged ngrebat Bambang Pangluaran. Wonten dawuh. Ana parigawe apa? Kowe lumaku ana sajroning alas. Aduh sinuwun. Ingkang abdi pun Bambang Pangluaran yekti nembe nglampahi tapa ngrame. Tegese tapa ngrame? Ingkang abdi pun Pangluaran badhe tetulung sak sami-samine agesang lan boten nyuwun imbalan menapa-menapa. Bagus. Yen to mangkono aku duwe perkara sing kudu mbok biyantu. Kersanipun kandhani negara Ngamarta saiki lagi kelangan wujuding pusaka jimat Kaliwasada. Yen to kowe bisa mbalake jimat Kaliwasada, apa sing mbok jaluk bakal tak turuti. Nyuwun inggih, ngestaken dawuh. Bandayuda kaliyan ingkang nami Raden Janaka. Iya.
Katimbang samangke kula kedah kawon terus nyuwun pambiyantunipun dumateng Panembahan. Mbok inggih kula angampil jimat Jamus Kalimasada minangka tameng anggen kula Bandayuda kali Arjuna. Ya, tampanen iki nggih. Jimat Jamus Kalimasada kanthi cara alus. Aku tak balik, aku njaluk kecok sarana alus ayo. Tututana Bambang Pangeluaran. Kowe lah keparat. Nrimo kowe bisa mbalake jimat Jamus Kalimasada. Tak tampa, ya. Nanging yen to tetulung kuwi aja separo-separo. Yen to bisa kae Panembahan tuwa kae patenono nyuwun tambahi pangestu. Ping pindho genep ping telu tak tugel gulu. Kowe sapa, Cah Bagus? Aku Bambang Pangeluaran. Kowe kumawani ndusta Jamus Kalimasada. Pancen kuwi dudu hakmu. Jimat Kalimasada dadi benteng negara Ngamarta. Yen to kowe arep bedah negara Ngamarta, langka ora dhisik bangkene Bambang Pangeluaran. Damu dadi aku cemantengen anggonku. Nunggone kowe kapan jedhelmu, Petro? Nggih, Pak, pangestunipun Bapak kula saged jati temahi mulya, mulya temahi jati. Lah terus jimat Kalimasada pangestunipun Bapak Semar sampun saged kula rebat. Sampun saged kula rebat sakniki sampun dibeta Ndara kula Kresna. Ya syukur yen mangkono bisa kasembadan anggone bapakmu bangun kayangan ya truk nggih. Ning anu Pak, tesih wonten huru-hara. Tesih wonten tiang-tiang sing badhe gawe geger tanah Jawa. Sapa Petruk? Nika wonten wujude pendhita tuwa, nek mboten sampean sing tranggulangi mesti geger. Minggira tak seruduke, Truk.
Sinengkang wali sandang walikat Gudek wa simbara jojo Pang malang lentis nyogangsir Iki ana wong tuwa jambul wanen bentuke kaya pispak blegegek ugek-ugek ora nyono babar pisan saben-saben tanah Jawa arep nganake bangun nganake kewajiban sing becik lah kok setan-setan dandang mangure do jedul ayo badar ora badar idoni kowe pendak dino kowe gawe geger donya kowe ora kapuk disotke karo Bathara Guru ya kowe dadi ratune iblis ana dandang mangore lah kok wani-wanine kowe ngiri godho arep gawe kisruh ana ning tratah Jawa kene nyuwun pangapunten Kakang ya kowe tapura kae sing dadi Dewang Nerat tak sawang saka kene anakmu Dewa Srani to ya kowe arep sekongkol karo Dewa Srani arep gayuh bojone Raden Janaka ya to janji kowe ra bali sak wadya balamu tak uleng-uleng kowe nyuwun pamit Kakang sampun paripurna Gus menika sedaya pacoban ingkang badhe ngalangi sedyane Semar sampun sirna iya Kakang Semar banjur karepmu kepiye monggo sakmenika enggal kawiwitan bangun kayangan kula pinangka dados wakilipun dalang sak kanca-kanca mbok bilih pagelaran sedalu natas menika wonten kalepatanipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami mugi-mugi gudeg yujum tansah ngrembaka tansah laris lan jaya selamanya iya Kakang terus adikku kembar ana ngendi ndara kembar pun wonten wingking kelir ngrasake gudeg nika ketoke kemerjut saniki nggih kangge suka parisuka ampun kesupen ngetoke golek ana sejatine lakon niki mau Truk bojomu kok joget Truk kok joget
mesti apik. Waduh. Bojoku lemu kon joget gambyong. Niat malah kaya entok, Pak. Ya wis, Bet. Kaya mentok ora apa-apa. Sing penting bendaramu do seneng. Anglipur bendara kuwi juga merupakan pahala. Oh ya. Yuk, ayo. Iya dawuh Bapak kon joget golek. Iya, Mas. Gendinge apa, Mas? Iya sak kamat-kamat paton lemu samben lemu gejlok aja seru-seru ndak. Mengko dipane bapake ambrol. Kok tekan dipan barang to, Mas? Wis rasa kok kan perno-perno to. Kayak dibukani iki sepi banget ya. Ya, buka.